Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Yusuf ayat 24. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula arra'a burhana rabbi. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula arra'a burhana rabbi. Kadzalika linusrifa anhu su'a wal fahsya. Kadzalika linusrifa anhu su'a wal fahsya. Innahu min ibadinal muhlasin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Walaqad lan yakti teman-teman. Jadi apa? Setengah-setengah.
walaqad layakti temen-temen hammat nyejo sapa wadon bi kelawan Yusuf wa hammalan nyejo sapa Yusuf biya kelawan wadon ayat sadurunge nerangno nalikane Nabi Yusuf diundang nang kamar. Sup, tulung Sup. Benakne iki. Napa Bu? Iki lho lawange anu iku lho benakno. Ngerayu supaya Yusuf mlebu kamar. Bareng kayu Yusuf mlebu kamar, lawang dikunci wa ghallaqatil abwa. Siup kene Sup. Mbok dibukakno ndukur, mbok dibukakno ngisor. Walaqad hammat bi wa hamma biha Yusuf yo karep wong wadon ya karep padha karepe wisan. Kok kira-kira sampean wis adik rim ya? Sikat ngono ya. Ayo kuci dikei apa? Iwak pindang. Caplok. Lah mosok arek pondok Al-Fatah ngono arek santri Al-Fatah. Ketara gak tau ngaji iki. Ngajine YouTube karo TikTok tok. Laula lamun ora arra'a yen to ningali sapa Yusuf burhan Arabi ana burhan kana andi turu laula lamun ora arra yen to ningali sapa Yusuf burhan Arabi dalile pangerane Yusuf mari mondona afata iling surat Isra ayat 32. Sama sing hafal? Bapak wis 10.000. Surat Al-Isra 32. Coba buka, lek buka ya gak hafal jenenge. Gak hafal? Ayo sing buka dhisik, sing maca dhisik. Awil, meneng ae. Ya, taurau. Saya zaman coba pet ngono surat Al-Isra 32. Ya muni yo. Waduh, kurang lancar ngene rek. Mang wala taqrabu zina innahu kana fahisata wa makta wa sa'a sabila. Mergo tau ngaji ru gak oleh cedhek-cedhek zina gak oleh iki yuk. Padahal padha karepi. Lah nek gak tau mondok, gak ngerti adab. Wis melo ndek kene pirang taun kathik ulik-ulik jeragan iki lho. Mergo ru nek iki gak oleh. Wa inna alaikum lahafidhin surat
Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Abasa. Al-Fitar. Bukan azbulu. Wa inna alaikum lahafidin kiraman katibin eling lho lah awake dhewe ana sing jaga. Mayal fidu min qaulin illa ladai raqibun atid. Surat apa? Wis surat tok wis. Mayal fidu min qaulin illa ladai raqibun atid. Liane? Anambal liane? Liane? Diurut ae lah ketemu. Orang lafaz sange lawa kejaba nek kono ana raqib ana eling lho lah ana malaikat atik berbuat lak dicatet aku. Mergo eling walau laula ra'a burhana rabbi kok gak eling iku terjadi wis. Lah ya apa dibukakno. Walakat hammat bi wa hamma biha sing wedok karep sing lanang ya arep. Mergo eling wah iki gak oleh iki yuk. Wala takrabu zina, gak oleh cedhek-cedhek zina. Lah iki lak zina iki. Bukan mana ya surat Yunus Al-51 61 tulisannya sih. Ora ana kelakuan cilik gedhe kejaba tertulis kabeh. Ayat 61. Wajan. Surat Yunus 61. Teman maca. Tiap huruf 10 hasanah. Tatlu. Wa ma yazubu ar-rabbika mim miskala dzarratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dzalika wala akbara illa fi kitabim. Ora samar kanggone pangeran sira senajan sak bobote ndara ndek bumi, ndek langit. Utawa sing luwih cilik tinimbang iku. Utawa luwih gedhe maneh illa fi kitabim mubin kejaba dalam kitab sing jelas. Lah nek aku berbuat ngene lah tercatat ngelakan. CCTV sampean kalah. Kok gak eruh dalil iku wah terjadi. Kadalika linus rifa asal katai sorofa iku noleh. Linus rifa supaya nolehake ingsun ngenggokake ingsun
anhu saking Yusuf asu-a ing elek wal fahsya'alan fahsya elek keji. Jadi perbuatan zina inau kana fahisha keji menjijikkan iku fahisha. Ngene kula ingsun nyimpangake saking Yusuf saking keelekan wal fahsya lan barang kang jijikno. Nek sampai berbuat zina sesuatu yang sangat jelek, sangat keji, menjijikkan. Akhirnya Yusuf gak sampai berbuat bergeru, wah iki gak oleh ngene iki. Pamene wis tau mondok karo dalile. Sampeyan ero hukum karo gak ero hukum. Padha-padha melanggari, dosane gedhe ndi? Seorang hakim ero hukum terus melanggar hukum. Hukumane sing pas ya apa? Ya kudu luwe nemen. Lah wis ero hukume kok mbok langgar. Sama lah ya wis seru nek nang pondok iku ngene iki carane melanggar turut tok ae. Ae zaman iku turu jam piro yamene sing ngantuk ae. Ana anjane anak tugas ya sore-sore dimarekno ngono kadang jandu mantok gandang mari-mari. Jenenge efisiensi waktu. Wae turu, wae melek gak iso melek. Terus, endi mau? Innahu stone Yusuf iku min ibadina. Ibad hamba piro-piro kawula jamak ya. Al-muhlasina asal katane kholaso ikhlas. Muhlasina wong kang diikhlaskan, dimurnikan, dibersihkan. Lah sampeyan gak dipaksa ya pancet ae. Ngantukan. Inna ustina Yusuf iku min ida ibadina saking pira-pira kawula ingsun al-muhlasin wong kang di ikhlasake, dibersihake. Jadi memang Yusuf dibersihkan oleh Allah, dijogo gak sampai berbuat. Nah awake dhewe ya wis wau alam. Ana kucing disuguhi pindang gak dipangan ya. Jadi Yusuf ya wis karep, ibu angkate ya wis karep, wis padha karepe sakjane. Tapi mergo eling, wah gak oleh ngene iki. Surat apa? Ayat 32. Apa ya? Wala taqrabuz zina inna kana fahisata wa sa'a sabila. Wa inna alaikum lahafidin. Surat apa? Al-Infitar ayat 10.
Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal misqala dzarratin surat ragu zalzala tenan apa ana kabeh sawaya-waya sampean butuh ngomong menak pisan. Dadi mbiyen ana jenenge Cak Samsul. Bendina iku becak. Tepak poso, wayahe traweh, kultum sing isi gak teko. Sinten sing saged? Mas Samsul Tengajung. Kula. Akhirnya ceramah. Kultum kan 7 menit. Gak kathik tek. Lah biasa sing isi ku nggawa tek ngene senajan wis DRS. Pro DRS. Sarjana. Sing isi ku biasa sarjana anu ngono. DRS. Cara saiki yo SPD, MPD ngono iku. LC. Lah iku ya sik rada kumus-kumus maring becak. Muni sih wis diapalno sadurunge. Mudhun diseret karo takmire. Sangoni. Cair. Anggo meneh-meneh sampean lunga nang ndi terus Jumatan ngapunten nggih niki imame khotibe dereng mboten saged ngisi sinten ingkang saged ngisi ya ngacungo moro gak sida Jumatan ngono gak cangkri ya teman nek sampean mondok 3 tahun durung oleh apa-apa minimal 6 tahun aku mbiyen iku 9 tahun sampai saiki sampai statusnya sampean iso mulang ngono lho berarti sampean nguasai temen ya sekian kaji kita semoga memberikan kefahaman bagi kita amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma orang tua Rabbi firli Sayyidil istighfar antivirus A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana dalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit taqaddamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillan ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim.
Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq lana sabra sabit aqdamana wa ansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.